Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal 'uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun dumugi halaman 100 gangsal baris kaping 12 saking ngandhap. Idza utliqas sana'u 'alaika walasta bi ahli
fasni alaihi bima huwa ahluhu. Idza utliqa tatkalane wis diucapaken apa asana pengalem alaika ing atase sira walastalan ora ana sapa sira iku bi ahlin kelawan kang pantes kelawan wong kang ahli dilem isi kowe dilem sama nek sregep men kang ngoten padahal sampean ora sregep upamane wah pelanggar ngene apike iki paling sing ngurusi sampeyan nek ora sampean sing ngurusi ora iso padahal jane ya ora ngono lek sampeyan nek pengalem diucapne kanggo sampeyan padahal sampeyan ora ahline dilem fasni mongko ngelemo sapa sira alaihi ing atase Gusti Allah bima sebab barang bima kelawan barang huwa kang utawi Allah iku ahluhu ahline ing man bisa lek sampean dilem padahal sampean ora ahline dilem maka sampean harus genten ngelem dateng Gusti Allah sebab sing ahli dilem iku pancen Gusti Allah. Betul. Tapi niki nuwun sewu, ngeten niki nggih kudu murni, mboten gawe-gawe, mboten lames. Iki kadang-kadang enten wong dilem terus mboten usah matur nuwun teng kula lah. Matur nuwun teng Gusti Allah mawon. Gayane muni ngono iku ben menarik pengalemane ngoten lho. Sing ngeleman ben terus muni neh. Niku mboten kenek di istilahnya mboten kenek namung didelok saking sikap lahire mawon. Niki lebih cenderung tenggene rasa ati. Ngoten. Al mukminu ta wong mukmin. Wa ya mukmin iku allazi wong wayara kang ora ningali sapa ladzi nafsahu ing awak dhewe ne ladzi wong mang ora ningali ahlan ing pantes li ayyudaha drapun yen to dilem dipuji sapa ladzi au yusna utawa dilem sapa alaihi ladzi alasane kok ora pantes dilem menapa alasane nyatane ya apik tenan kok dilem kok ora rumangsa pantes dilem mergo li anna mujibati zalika krana sak temene pira-pira perkara kang netepaken mengkono-mengkono dilem iku laisa ora ana lahu kedue ladzi mukmin minha saking mujibat apa sayun suci-wiji mergo tidak ada sedikit pun alasan untuk bisa dilem alasannya dilem apa nah nyatane jenengan sing loman kok iso muni nyatane lek kowe takok nyatane sing tenan aku iki gak loman wong aku ora duwe aku nguwehi apa orang nguwehi apa-apa niku lek pengalame perkara loman nek pengalame perkara pinter lho aku ki apa pinter dialoge teng atine dhewe lho nggih ora usah bantah-bantahan karo sing ngelem ngoten niki dialoge teng atine awak dhewe kudu lha apa pantes aku dilemong aku iki ora rumangsa ngetokne apa-apa lan gak rumangsa kelangan apa-apa lan gak duwe apa-apa ngoten dadi mujibati sana perkara sing netepno sing nyebabno wong dilem mboten enten lha sing apik niku napa sing apik niku isbatullah sing ketok apik neplek teng menungso niku oleh netepno Gusti Allah sampean niku kaya kain ngoten mawon sing apik niku lukisan sing lukis niku
tukang lukis lha ngono nggih. Nah, senajan nempleke apike lukisan niku teng kanvas, teng kain sing dienggo dasar lukisan. Kaine dhewe niku gak rumangsa melok duwe lukisan. Mosok terus sampean lek ngelem apike kain iki mosok ngoten kan nggih mboten. Nek sing enten gambar lukisan wah apike gambare. Gambar Bung Karno kok iso persis ngono nggih. Sing sampean lem gambare ta. Nggih. Kaine sampean lem. Mboten. Oh iki kok fotone kok apik men. Sing sampean lem kertase napa fotone? Fotone lah fotone niku iso metu foto teng riku niku mergo enek sing difoto apa mergo metu karepe dhewe. Nah berarti sing ganteng teng riku niku foto napa wong sing difoto? Nah teng riku niku berarti sakjane sing jenenge foto lembaran foto niku mboten enten artine. Kertase niku ora oleh muni-muni terus purek, mbok aku sing dilem aja fotone kan niku mboten pantes muni ngoten. Jadi menungso niku namung penampilan saking sifat kudrahe Allah, sifat karomah, sifat karime Allah, sifat Rahman Rahime Allah. Upama sampean loman niku sing loman Gusti Allah liwat sampean. Bisa? Sampeyan nek delok TV wonten gambarane Rano Karno ngoten. Sampeyan napa delok TV delok Rano Karno? Nek ditakoki sapa iku sing main niku? Gambar Rano Karno mosok muni ngono. Sampeyan langsung jujur to lho iku Rano Karno kuwi lha ngoten. Tunggale mareh sampeyan lek isuk ngrungokno swara kula rekaman, mosok sampeyan muni iki suarane radio mosok ngoten. Sapa sing ngaji iki? Pak Imran lha ngoten. Padahal sing muni radio. Sing muni radio napa kula? Radio wong kula tesih tilem teng Jombang rika lho Pak isuk. Tapi sama nek ngomong mesti beni isuk Pak Imron ngaji lah ngoten. Lho niku namine tajalli penampilan. Berarti sing perlu dilem niku radione napa sing ngaji? Dan lho ngoten maksudnya gampile ngoten. Lah jenengan niku sakjane iso apik niku krentek apik niku siaran keng pundi kok iso mara nuwun sewu cangkem sampean dadi mic niku mara apik niku. Niku sakjane obah-obahan keng pundi. Lho ngoten lho maknane niku. Dadi jane radio iki gak pantes dilem. Dalem keapian sing tampil teng radio niku. Lho, upama enek radio niku apik. Mesti radio niku nembe pisah. Nek sing dipikno bentuke lho, radio apik men komplit men. Mesti radio sing njaluk dilem ngono kuwi radio sing lagi pisah saka pabrike. Nggih ta? Lek radio niku menampilkan jenenge pabrike, mesti sing dilem pabrike. Pabrike kok pinter men to radio kaya ngene iki mesti ngoten. Lah kula sampeyan kok njaluk dilem. Iku berarti sampean pas ora sadar eneke Gusti Allah. Lek sampean sadar eneke Allah mesti gak rumangsa butuh dilem lan ora pantes dilem. Mergo ora duwe perkara sing nyebabno sampean dilem iku gak duwe. Upama sampean apik dudu apik sampean. Lah gak pantes dilem. Ada. Lah niku upama malih. Sampeyan sok-sok lek nek cara ngen kula niku lek pas sedekah desa. Iki enten sedekah desa. Selamatan wong sak desa ngono lho. Gawe jajan pasung, nek cara ngenduro ngene kok enten. Ngriki sedekah bumi. Bersih desa nggih. Ya, lek bersih desa niku cara ngen kula niku terus nganu ngeteri dulur-dulure sing wonten desa ngriku. Sing jaba desa. Adike ipene Pak Dine kok sing jaba desa ngriku diteri. Nah biasanya wong ngeteri niku lak ngongkon bocah. Nggih. Ngongkon bocah. Bocahe terus nggawa rantang kalih wakul nika. Nah isine enten doa pite, enten bumbon kentang macem-macem.
Lah niku mengke upama enak, niku sing dilem bocah sing nggawa tertekan apa sampean? Lho? Sing engken to maturi bocah kan ngeten niki anu Pak dipun utus Bu Imron, ngoten nggih. Iki dipun utus Bu Imron ngeteraken tatanan niki napa nggih daharan kangge Pak D. Bocahe macak wayu, macak ganteng. Ngono ya kok terus wis matur nuwun, kok salamku aturna Bu Imron ya. Mungkin lek ngelem Pak D kula utawa Budi kula. Niku lek ngelem nang tangga-tangga lajan ponakanku sitok kuwi jan ngerti tenan lek Pak D ne butuh butru kok digawe butru ngoten niku. Iku sing dilem duduk sing gawa, sing dilem niku sing ngeteri gitu. Senajan sampean tukang ngeterno kelomanan ning masyarakat. Ngekeki dhuwit, ngekeki bantuan, ngekeki macem-macem. Sing perlu dilemi duduk sampean, tapi sing ngirimi. Pak ngoten. Berarti pancen menungso niku ora pantes dilem, mergo memang tidak ada alasan untuk bisa dilem. Kama kaya keterangan takot dama kang wis dhisik apa mah. Mulane faida atlaqo. Mongko tetkalane wis ngeculno ngumbar sapa Gusti Allah sapa Allah Gusti Allah Ta'ala mahlur Allah ngumbar alsinatan nasi ing lesane menungso karo Gusti Allah diculne kabeh saka menungso cangkemmu ndang jeplak cangkemmu ndang jeplak cara mik ngono sekakle wis diceklekno jur swarane menungso do muni-muni ngelem sampean. Lho ngoten. Diculno bisanai kelawan ngelem alahi ing atase wong mukmin. Padahal nyata-nyata wala ahliyata. Lan ora ana kepantesan iku maujud fihi ing dalem ladzi mukmin ora pantes lidzalika maring mengkono-mengkono dilem. Piye fayambagi mongko sayukjo mongko wis mesti seharusnya apa sing seharusnya ayarifa arep yen to ngerti sapa mukmin ngerti al haqqo ing Gusti Allah al haqqo al haqqo ing Gusti Allah kang berhak li ahlihi krana ahline al haq akhire fayastamilu mongko nggunakaken sapa ladzi nglakokaken sapa ladzi mukmin nafsahu ngawak dhewe mukmin nglakokno bisanake kelawan ngelem genti alallahi ing atase Gusti Allah taala bima kelawan perkara kang bener kang apik wa kang utawi Allah iku ahlu dadi ahli ing ma karena wis ngerti lek wong-wong do ngelem kuwi sing ngeculno pengalem kuwi mang Gusti Allah. Sing ngumbar cangkeme wong-wong do ngelem kuwi sing ngumbarno ya Gusti Allah. Sampai wong-wong do iso muni ngelem keapian padahal dek rumangsa ora pantes diapikno ngono kuwi, ora perlu nolak. Ora perlu nolak mergo iku sing nekakno Gusti Allah ngoten lho. Nek sampean nolak padha karo mbusek tulisane Gusti Allah. Wis ben do ngelem ngono ae. Sampean genten, ya Allah Gusti, panjenengan iku pinter kok. Panjenengan iku pinter, saged nglukis barang sing apik banget ning gone perkara sing elek banget. Kula niki elek banget Gusti. Jenengan lukis dadi apik sampai wong-wong pangkling, malah sing ketok apik. Padahal niku apike sampean. Gitu nggih. Nah, kudune ngoten sing pantes dilem Gusti Allah. Dan perlune apa liyakuna supaya ana apa zalika mengkono-mengkono ngelem genten marang Allah iku syukron dadi syukur. Nyukuri napa? Nyukuri linikmati itlaqil alsinah. Maring nikmate ucule pira-pira cangkem. Cangkeme ngomong ucul niku lak nikmat ta. Wong ucule ucul ngelem kok. Dadi bang ucul celaku. Ya halung ucul ngelem gitu nggih. Ngoten.
Bisanai kelawan ucul, bisanai kelawan ngelem alahi ing atase mukmin, padahal min ghairi istiqaqin, saking tanpa berhak lidzalika maring mengkono-mengkono dilem, walali subuti ahliyatin lan ora krana tetepe kepantesan dilem. Udah wong jelas-jelas ora pantes dilem, tapi nyatane karo Allah Taala dipeksa wae dilem. Ya ora iso ngelal nggih. Nggih, napa saged? Mulane nek dibalekno teng asline dawuh sing rumiyin cobi dipahami. Ya dipahami pilih al-aqwanu sabitatun bi isbatihi wa mamhuwatun bi ahadiyati zatihi. Kahanan dunya saisine iki ana mergo dianakno Gusti Allah. Tegese dianakno Gusti Allah krana sing gawe ana kuwi Gusti Allah, nggih mboten iso dibusak. Nggih ta? Mulane sampean kok kepengin busek uripe sampean ora iso. Aku panggawana lho pancen dianakno Gusti Allah. Nggih ta? Sampeyan kepengin aku kuwingin ora ana piye lho ya ora iso. Sing netepno ana niku mriko kok. Lek sing netepno ana niku Gusti Allah ya ora kena dibusek. Mulane pantes nek sampean ngeyel panggah muni, nyatane ana ya pantes niku. Mergo pancen dianakno tenan karo Gusti Allah. Gusti Allah gawene mboten etok-etokan. Betul lho nggih? Makhluk tahadza batila. Mulane ya ora kena dibusek. Sampeyan kok terus protes. Ojo tak ojo dilem ora iso. Soale napa? Di mata masyarakat sampean pancen apik. Di mata masyarakat sampean pancen apik. Begitu kawetnya keapian. Sampai orang sing iso mbusek keapian iku pancen keapian iku tulisane Gusti Allah. Sampean dhewe mbusek gak iso. Lah nuwun sewu, pada posisi seperti ini seringkali orang terjebak. Siji, kemungkinan terjebak. Lek piyambake mboten ngati-ati, ora ndan eling lek pengalame wong niku sakjane ujian king Allah, biasane piyambake sembrono. Nah lah ngene ritek aku nerak syariat ritek, nyatane wong-wong cek panggah ngelem ae lak ya wis. Malah aku lek wani nerak syariat malah diarani wali aku lho ngoten niku. Sembrono. Utawa mungkin piyambake pengen tawadhu. Tapi kebacut semangat tawadhu'e sampai dia gak sadar nolak peparinge Allah sehingga dia tidak bersyukur kepada pemberian Allah berupa dilem. Lho kadang-kadang wonten. Gus, nuwun sewu niki. Putrane kiai teng pondoke teng lingkungan pondoke ngriku kalih santri-santri kan dilem. Kalau putrane Pak Yai kok pinter. Begitu tuh kadang dia menolak. Angger celuk Gus malah ngamuk-ngamuk. Utawa ya terus dhek berbuat sesuatu sing elek banget supaya dhek gak diceluk Gus. Maksudnya gen tawaduk dhek, jane karepe apik. Dia tidak mau diagung-agungkan, dikultuskan, itu sebenarnya dia nggak mau. Lalu dia berbuat sesuatu sing kira-kira masyarakat menolak perbuatan itu. Dengan harapan nanti kalau sudah saya berbuat jelek orang-orang tidak menghormati saya. Karpe pengen tawaduk, tapi ada satu titik kesalahan sing dia nggak sadar. Napa? Busek tulisane Gusti Allah, rupa pengaleme wong akeh niku wau. Lah kudune ya dicocokno to. Gusti Allah wis ngonekne kabeh wong ngarani aku apik, lah nek aku sing dadi adahe apik ora nolak apik sisan lah. Jenenge zalim kudune ngoten. Gusti Allah wis mancurno teh ning gone gelasku, lah nek gelasku kotor kabeh lak gak pantes. Wis tak resikane lho ngoten mawon. Lan mboten perlu menolak
predikat saking masyarakat itu nggak perlu. Soalnya sampean tolak, justru sampean bertentangan dhewe karo peparinge Allah. Mboten perlu sampean sibuk dengan menolak kenyataan dilem wong, tapi ora perlu jaluk-jaluk dilem wong, ngoten lho. Ya biar berjalan mengalir begitu saja, usume dilem wis dilem lah. Biare wong ya wong ya do pijak ngoten mawon. Sing apik iku panggah Gusti Allah, sing awas Gusti Allah. Artinya napa? Ternyata Gusti Allah iso nyulap peceren sing ambune banger iku iso dadakan ambune wangine ra karuan. Nggih ta? Nggih lek sampeyan lagi peceren wong tempat simpenan WC ae lek. Tapi dipoles kali Gusti Allah kok iso ana sing kedanan perawan ayu bareng nggih. Krana sakit pintere Gusti Allah moles. Itu kenyataan. Makanya juga nggak bisa dihapus. Sing penting saat ini sampean hubungannya aja mbek makhluk, lek pun ngoten niku. Hubungannya kalih Allah langsung. Ya Allah, menawi menika wonten manfaat barokahipun, nggih panjenengan gantos ingkang langkung, panjenengan terusaken. Lek panjenengan boten manfaat barokah kangge kula, nggih kula nyuwun gantos ingkang panjenengan ridani. Lho ngoten. Niku hati-hati panjenengan kudu. Kejebakane kalih niku ana kalane terus sembrono mergo dhek wis terlalu percaya lah wong wis kadung ngelem aku kok. Masih aku salah-salah panggah dipercaya ayo. Malah lek perlu sembrono ngono malah pantes lek wali yo ngoten niku. Nah niku terjebak nek nalika sembrono. Enten sing terjebak ke ngati-ngatien. Sampai nggetingi wong sing ngelem. Lho iki ruwet. Monggo wong ngelem niku wau krana roh keapian dibuka kalih Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean gedhingi wong sing ngelem sampean, berarti sampean juga gedhingi sing ngobahno sing ngeculno wong niku wau. Lho, ngoten lane ya mangga ngelem Gusti Allah sing paling aman niku. Ngelem Gusti Allah. Niku apa? Teori dasar sing perlu dipahami. Nek dibangsulke tenggene hikam sing awal-awal riyen. Sing awal-awal riyen tentang nika idfin wujudaka fi ardil humul nika. Idfin wujudaka fi ardil humul fa in fa kullu manabata mimalam lam yudfan lam layatima layatim munitajuhu. Maksud pendemen awakmu ning gone penyamaran ben ora gampang didelok wong, ning gone kehumulan, keasoran penyamaran supaya gampang ikhlas. Mergo panjen biasane rukulan. Wa kullu manabata, saben-saben barang sing tukul mimalam yutupan saking wiji sing ora dipendem iku layatimu ora bisa sempurna apa nitajuhu wae. Ngoten. Enek kacang ijo tukul tapi ora dipendem ya mung dadi ketambah. Ngoten. Gitu. Umpama enek klopo tukul dadi cikal tapi ora dipendem ya ora iso metu glugune. Ngoten. Tapi nggih hati-hati. Jenengan aja terjebak lek kadung dadi wong terkenal sampean nyatane ya jamaah tenan. Umpamane ana apa iso sampean ibadah jamaah tanpa didelok wong. Dan wong sampean tugas ngimami terus pengen didelok wong. Ngimami pengen ora didelok wong apa ya iso. Terus sing sampean ngimami apa deme. Akhirnya komentar saya Abil Abbas Al-Marsi terhadap menika mulane aja dadi kawulane terkenal, ya aja dadi kawulane kependem. Ya aja nek pas kowe terkenal ya aja milik kependem, lek kowe pas kependem ya aja milik terkenal. Ngoten lho maksudnya niku. Mergo kependem utawa terkenal niku padha-padha enten tugas yang berbeda. Kalau itu dijalankan kedua-duanya menjadi jalan peribadatan menuju Allah Subhanahu wa taala. Niku pancen kadang-kadang repot. Lek pas ora nrimo dadi gak syukur, lek pas nrimo kebaca dadi sembrono. Mulane nggih sing paling hati-hati tetep nyuwun pitedah
dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saterusipun menika wonten gambaranipun malih kawuhipun Syekh Ibnu Athaillah az-zuhadu idza mutiku inqabadu li syuhudihim at-tana'a minal khalqi wal arifun idza mutiku imbasatu li syuhudihim dzalika minal malikil haqqi. Az-zuhadu ta pira-pira wong sing ahli zuhud, wong sing sengit donya. Iku izamudiku tekalane dilem sapa zuhad. Ing qabadu mongko mengkeret susah sapa zuhad. Wong niku lek ahli zuhud niku dilem niku malah mengkeret, pedhi, susah. Mergo napa li syuhudihim. Karena oleh nyekseni zuhad, nyekseni as-sanaa ing pengalem, disekseni minal khalqi saking makhluk. Mergo wong zuhud niku nganggep pengalem niku saking makhluk. Lah mongko wong zuhud niku gedeng karo makhluk, seneng dateng Gusti Allah. Ngoten lho. Mulane ora seneng dilem-lem terkenal berhalah. Terkenal tinggi apa malah ruwet. Ngoten niki terkenal dadi dukun malah penomban nambani wong ae. Terkenal dadi kiai malah dikundang-undang rono-rono ae malah ora tau mulih. Ngoten. Niku mboten seneng ngoten. Dilem niku mboten seneng wong zuhud niku mergo piyambake ngarani duwe penganggep lek pengalem niku saking makhluk. Lah mongko wong zuhud niku ora demen makhluk, demen dateng Gusti Allah. Wajar niku sikap ngoten niku wajar. Mulane kiai-kiai sing zuhud diparani wong malah susah, dondelik. Dan wangel, sowan ngoten niku wangel bisa dene. Swali wal arifun. Utawi wong ma'rifat iku idza mudiku tekalane dimlem sapa arifun imbasatu monggo padha jembar bunga maknane jembar bunga oleh jembar bunga ora kok mergo wah dilemu akeh mboten soal nikune mboten soal nikune oleh bunga mang li syuhudihim krana oleh nyekseni li syuhudihim krana oleh nyekseni arifun nyekseni dzalika ing mengkono-mengkono pengalem disekseni minal maliki saking pangeran kang kuwasa al haqqi kang maha hak al haqqi kang sejati. Berarti nek piyambake dilem iku kaya wong dikirimi salam saka pacare. Ora kok mergo ndelok sing ngelem wong-wong gak didelok. Ya langsung kaya-kaya wong-wong niku makili Gusti Allah. Kaya radio ngoten lho, menyampaikan suarane penyiar. Ora delok radione, tapi sing terbayang langsung penyiare. Lho, ngoten. Kira niku wong ma'arifun. Dadi lah tapi lek sing wong zuhud ora. Ngelem liwat radio. Ngoten gampangane ngoten. Radio ora apa-apane ngelam. Ya apa? Ngoten. Aku pengen ngelem sing suarane langsung teko penyiar, mau sing liwat radio. Nganggep radio itu berisik. Ngoten. Niku wong zuhud. Napa sing bidakno niki sebabe napa? Takut dama wis dhisik apa keterangan an-zuhada. Sak temene wong sing ahli zuhud iku fi ghibatin ing dalem ilang anillahi taala saking Allah taala. Fahum mongko utawi zuhad iku layu syahiduna ora nyekseni sapa zuhad ilal khalqa kejaba ing makhluk. Mergo piyambake nganggep makhluk iku gangguan. Maka dia menghindar terus dari makhluk.
Akhirnya dia terjebak ngurusi makhluk. Ngurusi ing dalem menghindari ngoten. Enek sing wong sing hubud dunia waliane wong zuhud, wong serakah. Nggih. Wong harisun ila dunia, ora zahidun anid dunia tapi harisun anid dunia, lobo serakah terhadap dunia niku ya ngurusi makhluk tapi ngurusine demen. Lek zuhud itu ya ngurusi makhluk tapi ngurusi menghindar. Ternyata akhirnya meh padha mawon. Meh padha mawon nek jane ngoten. Layu sahiduna ora nyekseni sapa zuhad ilal khalqa kejaba ing makhluk. Mulane fa iza mudihu mongko tetkalane dilem sapa zuhad. Wa utniyalan tegese dilem sapa alaihim ing atase zuhad. Syahidu mongko padha nyekseni sapa zuhad zalika ing mengkono-mengkono pengalem disekseni minal khalqi saking makhluk. Krana ngerti lek sing ngelem niku makhluk fangqabadu mongko padha susah sapa zuhad wong sing ahli zuhud mang inda zalika nalikane mengkono-mengkono dilem li annahum krana sak temene zuhad iku ya khafuna wedi sapa zuhad wedi fawata nasibihim ing ilange bagiane zuhad bagian min rabbihim saking pangerane zuhad. Dhek wedi lek sampai makhluk iku melok manggon ning ati, maka atine enek sing kalong dilungguhi makhluk, malah Gusti Allah nyisih. Piyambake wedi lek ngoten niku, mergo selama niki piyambake napa ghaibah anillah, tegese piyambake pancen buru pengen ketemu Allah terus sampai nyisih-nyisihno makhluk. Makhluk disisih-sisihno kok atine sing kepek ben Gusti Allah tok teng jero atine ngoten karepe niku. Lek sampe enek makhluk ngelem ya bae kuwatir makhluke melok mlebu teng jero ati. Akhire mengke minimal perhatiane teng Allah nyisih utawa suda. Dan kenapa kok wedi suda, wedi ilang li ajlima ya tawaqqauna. Krana arahe barang ya tawaqqauna kang padha kuwatir sapa si zuhad rupane maminal ihtirori nyatane saking kabujuk bidzalika sebab mengkono-mengkono dilem mergo ndek kuwatir kebujuk karo pengaleme donya makhluk mergo pengalem makhluk niku pancen menggiurkan zaman rela kehilangan uang jutaan asal wong sing sampean kei niku kudu gelem ngelem sampean. Mbok sing sampean kei iku ora sida ngelem ya sampean miso-miso. Nah aku sampe akeh apa enggak ora diperhatekno ae aku ngoten. Niku wale enten wong niku sing ngamuk-ngamuk sampai direwangi perang entek-entekan niku ora kok mergo jane pengen apa-apa, pengen oleh pengalem. Dan biasane ngoten niku wong sing wis mapan. Bojo wis ayu-ayu, bondo wis pirang-pirang, pangkat wis dhuwur, wewenang wis duwe, gari butuh dilem. Ben masih sampean duwe akeh, sampean duwe bojo ayu, pangkat dhuwur tapi lek wong ora enek sing ngelem sampean yo ora seneng. Ben niku pancen dilem niku penak. Lah mulane wong ahli zuhud dia tidak mau dilem siapa-siapa. Dia hanya ingin ngelem, hanya ingin dielem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wal arifuna utai wong sing ahli makrifat iku hadiruna padha teka kabeh ma'arabihim sertane pangerane arifun. Lho ngoten. Lek wong arifun niku hadir. Lek zuhad niku ghaib. Tapi pengen komunikasi terus. Mulane lek enek sing ngegang-ngegangi ndek susah. Dan lek enek sing ngegang-ngegangi ndek susah. Tapi lek arifun niku wong hadir, ora enek sing ngegang-ngegangi.
Wal arifuna ta sing ahli ma'rifat iku hadiruna hadir kabeh ma'arabihim sertane pangerane arifun. Mula pahun mongko utawi arifun iku layu syahiduna ora ndelok ora ningali sapa arifun ma'ahu sertane Gusti Allah ora ningali ghairahu ing liyane Allah, maka dia tidak ada yang disawang, tidak ada yang hadir di dalam hatinya, tidak ada yang memenuhi hatinya kecuali hanya Allah. Kalau toh dia melihat apa-apapun, itu bukan barang itu yang dilihat, tapi semata-mata dia melihat bersama Allah. Dan selain Allah itu bagi orang arifun tidak ada yang mampu bersama Allah. Tidak ada yang bersama Allah. Mula upama fa idza mudihu upama padha dilem, mongko tekalane padha dilem sapa arifun syahidu mongko padha nyekseni sapa arifun nyekseni astana ing pengalem mau disekseni min rabbihim saking pangerane arifun. Kalau dia menerima pengalem, maka pengalem itu bukan dari makhluk, tapi dia rasakan langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mula tambah satu mongko padha bunga padha jembaratine sapa arifun lidzalika krana mengkono-mengkono pengalem wa kanalan ana apa zalika mengkono-mengkono pengalem ana iku mazidan bisa nambahi fi halihim ing dalem suasanane ing dalem hale keadaan kerohaniane arifun wa maqamihim lan maqame arifun. Maka dengan dilem-lem gitu dia tidak merasa dilem, malah sing dilem itu Gusti Allah. Karena mau ngelem itu baik gak ngelem aku, ngelem Gusti Allah langsung. Betul. Yang baik gak kerasa dilem, sing dilem bangga Gusti Allah. Mergo li ghaibatihim krana ilange, krana ghaibe si arifun, ghaib an anfusihim saking awak dhewe arifun. Karena dia sendiri sudah hilang dari dirinya. Sudah hilang dari dirinya. Iya, hilang dari dirinya itu gimana? Ya sudah hilang, gaib, hilang. Dan kana ana sapa baduhum setengah ulama ahli tasawuf iku yumdahu dilem sapa baduhum bahwa hale utai baduhum iku sakitun menengae. Enten ulama niku dipuji dilem lha kok mendel mawon. Ya ora bereaksi kok muring-muring ora usah ngono, ya ora muni ngono wis menengae, ora kok jingkrak-jingkrak ya ora wis menengae. Fakila monggo ditakokaken Fakila mongko ditakonaken sapa lahu kedue si ba'duhum bidzalika ing dalem mengkono-mengkono oleh menengae. Kok menengae ngoten niku dos pundi? Jenengan dilem-lem ngoten nggih mendel mawon. Padahal kiai-kiai sanes mboten ngoten lho nggih. Kiai sanes niku tangane dicucuk mau dijabut gagenan kok niku. Jenengan nggih panggah dibawahne. Faqala mongko jawab sapa ba'duhum wa ma alayya min dalika walastu aglatu apa aglitu walastu aglitu fi nafsi walato ya gelatu ya walato ghin ini termasuk huruf falak nggak? Nggih, masuk huruf falak ya. Berarti ghalata ya ghalatu, fataha yaftahu. Walastulan ora ana sapa ing suwama. Wa malan ora ana iku alaya ing atase ingsun. Apa mendalika saking mengkono-mengkono pengalem
Walas tulan ora ana sapa ingsun iku aglaku luput sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak ingsun dhewe. Balastu bali ana sapa ingsun iku fil bayini ing dalem pertela. Wal majziyu utawi kang diwales wal musna alaihi utawi kang dilem. Wal mujza utawi kang diwales wal musna alaihi lan kang dilem sapa alaihi al iku Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla. Cara Jawane wa ma'alayya min dzalik. Lah wong do ngelem niku ora kanggo aku blas. Lah apa kok aku cekakaran menging ngelem bareng. Wong ora ngelem aku. Lah sing dilem jenengan wong pinter. Lah iya pinter apa ya pinterku wong ora pinterku. Ora pinterku. Lah aku ya ora salah wong aku ora ngongkon delei, wong sing delei ya kono dhewe. Sing delei pinter iku ning delei sing delei apa? Lah ya wis, insyaallah delei pinter ning nggonku. Mengko sakjane aku dhewe iki ya ora duwe apa-apa terus wong ngeruh enek barang ning nggonku. Apa sing dilem aku wong ora. Sing dilem lak pinter Gusti Allah sing manggon ning nggonku kuwi. Lha upama enek sing perlu diwales dimatur nuwuni, wah nggih matur nuwun, ora perlu wong kuwi. Lah matur nuwun Gusti Allah sing jeplakne omongan iku ya Gusti Allah. Sing bukane omongan atlaka kuwi ya Gusti Allah. Sing perlu dilem genten ya Gusti Allah. Ya aku ya ora apa-apa lah wong iku ya ora apa-apa ngono ya ora iso ngomong lek gak diomongne Allah. Lah aku ya ora iso ketok pinter ora diketokne Gusti Allah wis bene. Cara blak-blakane gelis-gelisan omong sing genah-genahan cara penake omong Gusti Allah ngelem Gusti Allah mbok yo ben ngoten mawon. Ora kok terus Gusti Allah dadi loro ki ora. Ben sepene wal mujza wal musna huwallahu azza wa jalla. Wakilan didawahaken apa sing didawahaken hadzal makna iki makna dilem ora apa-apa bagi wong sing makrifat. Fil khabari yang dalam siji khabar hadis al-marwi kang diriwayataken. Termasuk kelompoke makna niki wonten hadis sing diriwayataken dawuhaken ngeten. Ida mudhiha tetkalane dilem sapa al mukminu wong mukmin sejati fi wajhihi ana ing ngarepe wong mukmin roba mongko dadi mundak-mundak apa al imanu imane wong mukmin mang fi qalbihi ing dalem atine wong mukmin. Wong mukmin sing sejati kuwi lek dilem kuwi imane mundak ning jero ati. Niki sampean paham ora aku lemen kan. Dan mundak imanku ngoten. Sing dimaksud mundak teng jero ati, imane mundak teng jero ati, mergo wong mukmin itu mengembalikan seluruh persoalan kepada Allah. Ngoten. Qala dawu sapa Abu Thalib Al-Makki, Syekh Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu. Wa fihi tariqun lil arifin bi an ya'luwal imanul aliyu ilal maulal a'la fayafrahu bidzalika li maulahu wa yudifuhu ila sayyidihi alladzi tawallahu fayaruddu sun'atu ila saniha wa yashaddu minal fitrati fatiraha fayakunu dzalika madhan lis-sani wa wasfan lil fatir la yanzuru ila wasfihi wala yujibu binafsihi. Wa fihi lan iku ing dalem masalah dilem. Ing dalem masalah dilem dipuji mang tarikun utawi ana cara menentukan sikap. Lil arifina kedue sing ahli makrifat. Rupane apa? Rupane bi an ya'lu. Bi an ya'lu kelawan yen to dadi luhur
bi an ya'luwa kelawan yen to dadi luhur apa al imanu iman dadi munggah apa al imanu iman munggah al imanu niku bener ngoten ta al imanul aliyu nggih al imanu iman al aliyu kang luhur munggah ning di munggah ilal maula maring bendoro al a'la kang luwih luhur maneh krana dilem disurung ora kok ndeke malah kemlelet ya sing diunggahno kuwi ya imane kuwi diunggahno ning pangeran sing luwih luhur maneh tambah dilem imane tambah munggah ning Allah neh ngoten ndeke semakin hilang kepentingan dirinya semakin hilang tapi keberadaan Allah dalam iman dia semakin nampak semakin nampak semakin nampak lho ngoten mula fayafrahu mongko bunga sapa fayafrahu mongko dadi bunga sapa wong sing makrifat bidzalika kelawan mengkono-mengkono dilem oleh bunga limaulan krana bendarane wayudi falan menyandarkan nyendhekaken sapa wong sing marifat nyendhekaken hu ing pengalem disendekno ila sayyidihi utawa ila maulahu ila sayyidihi maring gustine si wong marifat alladzi kang tawalla kang wis nguwasakaken sapa sayyid ladzi nguwasakaken hu ing pengalem sing nguwasakno wong iso do ngelem-ngelem sing nguwasakno sapa ya bendarane mulane fayarudu mongko dadi balik fayarudu mongko balekaken sapa wong sing makrifat balekaken as-sun'ata ing gawean dibalekno ila soniha maring kang gawe sun'ah wong penggawean ngelem ya penggaweane kono dibalekno rono neh lah sing dilem aku ketoke wong sakjane sing ketok apik iki dudu apikku ya apikku tak balekno rono neh wa yasadulan nyekseni sapa sing makrifat minal fitrati saking fitrah balekno fatiroha ingkang gawe fitrah mulane fayakunu mongko ana apa zalika mengkono-mengkono pengalem sing dirungokno kuwi iku madhan dadi pengalem lisani maring kang agawe dadi sing ngelem sing dilem kuwi dudu aku sing dilem iku sing gawe aku wa wasfan lan dadi sifat lil fatiri keduwe kang agawe ngoten sing didelok niku sing gawe ora gaweane layang dulu ora ningali sapa arifin wong sing ahli makrifat ora ningali ila wasfihi maring sifate dhewe ila sifatihi ora ningali maring layang guru ila wasfi maring sifate dhewe wala yujibulan ora banggaaken binafsihi kelawan awake dhewe blas ora intaha wis rampung apa dawuh Syekh Abu Thalib Al-Makki nggih ngeten iki nggih digawe mayar ya mayar tapi niku glicak-glicine ati niku nggih bolak-balik ngoten nggih ben bener dhek to muni ngono lek ditadi apa dilokne wong sampeyan dilem kok santai-santai ngono wong idahe kok jare wong mukmin lek dilem tenan imane mudak-mudak ngoten ya tapi kan ana indikasi ini lah nalika dipaido kowe jengkel apa ora dan nalika dilem kowe ora gelem ngaru-ngarui lan malah mundak-mundak lho bangsa dipaido kok ya ora mundak kok padahal dipaido ku ya kok kono sing maido terus kowe diketokno elek ku diketokno aslimu sing ngetokno ya kono rek lho bangsa dipaido kok mencak-mencak ngamuk-ngamuk iku nyapa lho bangsa dilem kowe kok alasan dereke iku Gusti Allah sing ngetokno kaapian. Lha pancen ngono ya kudu sing padha to. Ngoten. Lha pas tiba maksiat to alasan, pancen takdiri Gusti Allah ngene kok.
Ngono. Lho kok muni takdir kok lek wis maksiat akeh muni takdir. Ngoten. Lagi jenenge niku Gusti Allah dikambing hitamkan. Ya sing padha ngono. Niku jelas ya, terus kula panjenengan nek pas dilem niku nggih kudu ngati-ati ngoten niku wau. Angger pancen manteng tenan iman panjenengan teng Allah. Dan balekno napa-napa niku dumateng Allah. Insyaallah nggih selamat. Tapi kok enten setrum sithik mawon pengen memanfaatkan pengalaman niku. Walah niku mungkin dadi masalah gedhe niku mungkin. Saya itu niku mungkin terus diparing Allah wali aneh niku sampean wis kejet-kejet ya. Saya itu niku. Ngoten kok dilongi. Terus enek wong liya sing dilem padha ngene ndek wis jengkel ora karuan kok. Jadi niku uang ning ngoten niku gayane lek pas cocok ngono ya ditampa, pas ora cocok ya gebres-gebres. Niku ngene nggih pokoke niku wau sarane Syekh Ibnu Athaillah nek pancen dilem Gusti Allah ngelem ning awakmu padahal kowe asline ora ngono kuwi ya wis kowe ndang bali ning Allah ngelem ning Gusti Allah mawon. Niku mengke sing iso bedakno antarane wong zuhud kalih wong sing makrifat. Tapi nuwun sewu niki mboten lamis. Niki mboten gawe-gawe, mboten namung ucapan teng lambe. Tapi iku tuwe saking rasa sing asli, rasa iman sing mendalam niku wau. Mulane hadise sing dek wau, idza mutihal mukminu fi wajhi, lek nek wong ngelem, wong mukmin dilem ning ngarepe. Niku sing mundhak iman ning jero atine. Nalika mundhak iman teng jero atine, dia semakin ngati-hati nglakoni perintahe pangerane. Nyocokno karo tekane pengalem sing kudu gini wau. Ngoten lho. Ibarate sampean kalih Allah taala ngoten. Ditekani perkara sing apik. Duh niki kan sampean yo kudu siap-siap. Masa panganane dibungkus apike ora karuan terus sampean oleh muluk tangane gebol lumpur ngono kan ya ora pantes. Ya kudu dicocokno to. Menghormati peparingi Allah rupa pengalem niku dengan menumbuhkan akhlak baik yang sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Niku sing tugas pertama. Adalah tugas kedua mengembalikan pengalem itu semuanya dari Allah. Dan yang dilem itu bukan saya, tapi sifatnya Allah sendiri yang ditampilkan pada saya. Lagi terus enak, sakjane aku iku ora ono. Sing ono iku ya sing Allah, lah wong sing ngelem iku sakjane ya ora ono. Niku sing wong iku sing ngelem iku sing ngelemno ya Gusti Allah. Rumus gampangane omong duduk dienggo patokan keyakinan, gampange omong rumus ben gelis teko dienggo omongan Gusti Allah ngelem Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Niku tapi niki duduk pedoman, maksudnya duduk pedoman akidah lho. Niki nggih kata kunci gampange lek ngolak-alik ati ben ora gampang sombong muni ngoten. Lah Gusti Allah ngelem Gusti Allah, aku gak melu-melu. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi manah ingkang selamat. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.